Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Kembali lagi Monggo Pak Agus. channel Lucky 04. Sekarang mau ke Pemijahan Tasikmalaya ziarah persiapan. Nunggu travel jemputan. Sekarang lagi di Padepokan Lam Alis. Sambil nunggu teman-teman yang lain dan mobilnya datang. Oke, ikuti terus perjalanan kami ke Pemijahan Tasikmalaya. Oke, anak akhirnya bis penjemputan datang, Lur. Anggota mulai pada datang. Oke, Lur, siap-siap ini mau berangkat. Ya, Mas Luki bensin. Siap. OTW ke Pamijahan Tasikmalaya. Iya. Oke, Lur, kembali lagi dengan Lucky 04. Akhirnya sampai juga Pamijahan Tasikmalaya. Sampai jam 7 tadi. Menuju lokasi Makau. Alladzina yuqaruna fi maqamidan wa ikabatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat Menuju pemakaman. Bersama guru besar kita, Gus Tirun.
kotak. Melakat subuh 1000 bunga Istanbul. Berapa orang? Yang mau beli minyak berapa orang ya? 13 ya? Hah? 11. 11. Minyak Pendaftaran. wangi. Nih buat sandal nih, 1000-an sekali makan. 13 apa ya? Cukup plastik buat sandal. 1000 buat sandal dimakan kan coklat. Iya pakai kantong, saya buat buat sandal. Oh, kan mau memakai. Nanti bisa dites. Ya mungkin lah lah. Untuk bayi-bayinya. Duduk Pak. Aku kesini mau sampean mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin ala aqibatil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala ta'ala fi kitabil Qur'anil Karim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wa qala nabiyyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuntu nahatumkum man siratil kubur fasyurha. Bainahu tidratil maut satu saya tuduh fitunya. Amma ba'd. Dumateng para syairin, kanca-kanca
saking napa Mas itu namanya anggota napa Padepokan Lam Alif Nur Tauhid Sapu Jagat. Padepokan Lam Alif Nur Tauhid Sapu Nur Jagat. Tauhid Sapu Jagat saking Sidarja nggih. Nggih. Jadi mawon ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula muliaken. Puji syukur kehadirat Allah mudah-mudahan bisa terlimpahkan atas harapan kula panjenengan. Lantaran syukur mungkin dadosaken kula panjenengan ditambah kenikmatane ingkang langkung kathah saha langkung sae. Saking rahmatan syukur mau kita aturaken sareng-sareng kanthi pematur kepadina alhamdulillahirabbil alamin. Ngaturaken rahmat azim rahmat Allah ingkang mugi ngriki wakit katuraken katur kanjeng wonten pasanipun baginda Rasul nya kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi wakit lumampir datang keluargi dalah para sahabatipun. Wonten ing pangajeng-ajeng rahmat azim rahmat salam ingkang katuraken mungkin dadosaken sababiyah kula panjenengan saestu dipun golongaken sebagai umat ingkang pikantuk syafaat barokah wonten dunya langkung-langkung benjang wonten ngalam akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun kawula nampi amanah saking sebagian pengurus wontenipun padepokan ingkang dipun pandegani saking pasanipun Mas Baharudin utawa Mas Dirun Al-Ustad ingkang pundi kula dipun aturaken supados sekedhik cerita kalih kawontenanipun Kanjeng Syekh utawi Syekh Abdul Muki wonten ing makam pemijahan menika. Piyambakipun menika seorang ingkang maulana nggih. Maulana niku perjalanan jauh ingkang awalipun piyambakipun nampi khatib. Khatib niku wau suara tanpa rupa. Namipun khatib. Piyambakipun dalam keadaan wonten ing Makatul Mukarramah. Piyambakipun wonten ing Makatul Mukarramah nampi khatib supados nggunteni wontenipun dua safar wadi. Ingkang pundi piyambakipun maulana wonten ing Jawa Timur, wonten ing daerah Gresik, wonten ing Lamongan, ngantos dumugi piyambakipun wonten ing daerah Kuningan. Menika beberapa tahun boten pinanggih-pinanggih sampai nggadah pinten-pinten putra. Akhiripun nutugaken saking Kuningan mriki nggonteni sing namine Gua Safarwadi. Ringkesipun cerita sanalika piyambakipun nggonteni wontenipun Gua Safarwadi atas khatib sang ngasane Allah menika wau mengalami beberapa hambatan. Ingantosipun nek sekinten teng daerah mriki enten satu tanaman pantun utawa padi ditanam kok enggak ada tambahnya dari bibit yang ada, itu pasti di situ ada Gua Safarwadi. Nah, dalam perjalanan piyambake niku sering dirampok, sering diadang kali begal. Nah, akhiripun setelah begal niku wau badhe ngadang dhateng piyambakipun niku entenipun golok pedang sing esih wonten ing wrangkanipun. Wrangkan niku wadahe pedang nggih. Dan niku didudut ora tau gelem pol. Terus sampai berapa meter ora napole. Lah akhirnya tertelalah bahwa itu adalah wali Allah. Nah, Syekh Abdul Muhi pamijahan niki wau anggene tindak haji niku lewat jalan kaki, lewat dasar dalam laut. Lah piyambake niku nggadah ngilmu sing kaya ngaten niku wau sebab dados kekasih Gusti Allah. Mila enten larangan merokok niku teng batas mriku niku lantaranipun piyambake nek berjalan kaki teng dalam laut rasane manden pegah kaya masih mangkene iki munggah. Krana ahli ngerokok manden pegah. Nah, akhirnya rokok niku dicabut, perjalanan di dalam laut tidak terasa pegah. Nah, hukum rokok aslinya niku hanya makruh, tapi bisa mendatangkan satu kewajiban
bisa mendatangkan suatu kesunahan, bisa mendatangkan satu keharaman. Kok bisa? Kok saged ngaten nggih. Lah umpamane Mas Dirun tukang mulang santri nih, angger ora ngerokok, Mas Dirun niku ora bisa mulang sebab ngantuk. Ya Pak supir nek orang ngerokok ngantuk, kira-kira kok penumpangnya pada guling tengaring jurang. Nah, rokoknya Pak supir jadi wajib. Mas Dirun maune angger mulang tengariku wau angger orang rokok ngantuk, ora bisa ngaji. Lah, ngaji hukumnya wajib, jadilah rokok hukumnya wajib. Ya terus bisa sunah, menghormati kanca sedulur niku ya sunah. Masalah semane enten sing haram. Bagi saya merokok haram karena kalau saya merokok saya napasnya pegah malah jadi ngantukan. Iki kula nek ngerokok dadak mumet ngumpuli ora ada duit boleh mumet. Nah, daripada mumet rokok bagi saya haram. Tapi bukan berarti saya tuh benci sama rokok. Saya yang ingin rokok cuma niupnya apa nyedotnya sing ora wani niku. Dan niku Mbah Abu napa? Syekh Abdul Mukhyi iku sanalika lepas rokok mboten pegah oleh tenggelam laut. Akhiripun setelah beberapa hari ketemu enten gua ditanami enten sawah tanami mboten tukul, hanya satu pohon saja. Dan itu ditidokaken teng burung walet. Burung waletnya pada mabur temenan bahwa teng riku enten guanipun. Dan niku safar niku manane lunga, wadi niku manane jurang. Wis jurane diwastani safar wadi pamijahan. Pamijahan niku bukan tempat memuji, tapi kanggo nyuwun maring ngasane Allah, bukan tempat yang dipuja-puja tapi tempat yang untuk memuji maring Allah. Di dalamnya ada masjid, di dalamnya ada tempat untuk riyadhah, di dalamnya ada tempat sing kepengin haji kupluke di udari tempelaken teng aring niku enten. Terus ada satu lubang jurusan ke Surabaya, jurusan ke Cirebon, ke Banten dan sebagainya. Niku hanya satu lubang sekian. Dan niku bagi para wali niku Gusti Allah termasuk wali songo nek kumpulan sidang apa saja teng mriki. Teng gua niku. Datang niku enten pondok pesantrene, enten lemari-lemarine dari batu. Niku dulu tempat pesantren. Wonten mriku. Terus niku enten dalan sing persis banget ukir-ukiran teng Saka Madinah teng jero mriku. Terus niku enten banyu sing milik niku langsung ceritane barokah banyu Zam-Zam. Ketika rendeng mboten sak niku teng mriku. Terus jam niku kula njenengan ziarah wonten ing mriki krana napa waline Gusti Allah niku diaturaken inna auliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wali-wali Allah adalah orang-orang yang enggak pernah merasa takut, enggak pernah merasa sedih bagi mereka. Takutnya hanya kepada Allah. Dan sebab itu kalau kita mendekat kepada wali-wali Allah, itu akan dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk keyakinan termasuk di samping wali banyak alim ulama yang soleh. Barang siapa berziarah kepada alim ulama pada wali, Nabi bersabda, "Man syarul ulama kasyaruni, man syaruni wajibat lahu syafaati yaumil qiyamah." Barang siapa berziarah pada alim ulama, pada wali-wali Allah, maka beliau wajib mendapat syafaat Nabi. Dihukumi seperti ziarah di makamnya Nabi. Barang siapa berziarah di makamnya Nabi, wajibat lahu syafaat yaumil qiyamah, wajib bagi mereka mendapat syafaat pada hari kiamat. Niku ing atasipun masalah khasiate ziarah songo. Lawan enten hukum dari ziarah kubur bisa jadi haram, bisa jadi sunnah. Kenapa kok haram? Kalau kita niatnya lain, memohon kepada ahli kubur yang ada, itu yang diharamkan. Maka Nabi pernah melarang untuk nahaitu kemansiatul kubur fasuruha. Dulu aku pernah melarang ziarah kubur karena dia salah dalam niatnya. Sekarang persilakan untuk berziarah kubur. Kenapa sekarang
dulu melarang sekarang nggak dilarang, sebab yang namanya ziarah kubur fainahu tudzakirotul maut wa tusaitu fid dunya. Barang siapa berziarah kubur, maka dia akan ingat dengan mati. Setelah ingat dengan mati, dia akan semangat dalam kehidupannya di dunia. Nah, dari sebab itu ziarah kubur manfaatnya besar, bagi lan panjenengan. Insyaallah mangke barokah badhe diparingi dening ngasane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, Allahumma amin. Ini hanya sekilas kangge pengantar men makame Manjan Omber. Ya sak menika monggo langsung mawon makam, mangke uluk salam sareng, bar uluk salam mangke istighosa riyin nggih. Bar istighosa terus tawasul mas Fatihah sareng, selajeng doa, habis doa kita punya tujuan apa, minta sama Allah lantaran ziarah kepada wali-walinya. Sekian makaten kangge pengenalan niki namine sinten niki sini nggih. Namine sinten? Mas Barudin nggih. Nggih. Al Ustaz Barudin niki jenengan sinten? Mas Luki. Luki niki sinten? Alias di Dedi. ya ini Mas. Saliman. Mas ya. Agus. Dani. Aji. Aziz. Dan ini Tias. lagi Mas ya. Riko. Piko lagi. Tegar. Kan? Oh gini. Oh. Kula asline Abina SD Putri Krisno. Tapi barang nang pondok ditakoni bapaknya nang Mbak Makin, putrane asline jenenge sinten Muhammad Syarifun. Kula boleh marisi nama Muhammad Syarifun tapi bayu-bayune jenenge Putri Krisno. Kula sekelas kali Mas Nano niku putrane Mbak Wagyo niku nggih. Niku sekelas nang SD. Nah terus 7 tahun kula punya istri, kula terpanggil ziarah ke Mekah nggih. Jenengane Ajab ning tambah hak niku. Haji Muhammad Syarifun nggih. Nggih. Terus mriki mau panjenengan kalau ada waktu mampir dilarakin tengen kula nggih. Nggih. Ya kadang kontak wae apalah sing pantes juga iki. Iki urung duwe pacar, takokan teng kula ke rahasiane ketemu kabeh. Nggih. Amin. Amin. Dan sing kepengin double ya ada rahasianya. Nuwun ngapunten lah. Ya guyon. Sapa sing duwe pacar kedeleng ketemu kabeh arep kepliwe tinggal ketemu kabeh. Khawatir. Nggih. Siap. Tak usahakan. Nah, terus sing urung ndek turunan gampang gawein kula cepet insyaallah. Iki kula ora dewe profesi napa-napa tapi profesine selalu didatangi tamu nggih. Nggih. Dan niku mirip Mas Dirun niku. Dan niku donga mudah-mudahan uripe diparingi tambah kebagusannya nggih. Amin. Tambah keberkahane, gampang rezekine, sing sehat awake, sehat keluargane. Allahumma Amin. ya semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ndero suli nggawa kamera ora? Gawa. Ulih.